Ah. Hei. Wah. Eh. Eh. Weh yo. Ing tata krama kok. Ah, weh iya iya iya. Heeh. Dekne kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Padahal bapak ibuku tuh dalang. Sebabe? Sebabe aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Aku dek. Aku Ada cekakaan ya Mas. Heeh. kudune iki kek. Lucu ya. Lucu. Tarik. Aja lali pawelingku. Uga padha Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setya satu. Tak enteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya, Nok. Iya, Mak. Heeh. Ngestokke dawuhmu. Nduk, piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa. Sebabe apa, Yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Heeh. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat, awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Osik iki kok katon gayeng gumarenggeng, iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda, tanggale 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe, ya kuwi Bapak Edi Santoso, untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemloko Legi. Oh iya, Dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemloko Legi kene ya, Yung. Bener, Nduk, heeh. Turta aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih, heeh. Bapak Edi Santoso iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggep wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi. Iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak trepe lamun nggelar acara kaya bengi iki. Oh iya, heeh. Idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemloko Legi. Nggih, heeh. Mula wis sak trepe ya, Yung, yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Heeh, tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santoso ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemloko Legi mriki. Nggih, Yung, heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemloko Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemloko Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah iya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk. Ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik, nanging ada tiga cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. Telu kuwi apa wae, Yung? Siji ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Heeh. Nggih. Angka loro. Angka loro ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Heeh. Wah, jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka telu, angka telu. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya, sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Heeh. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodho. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit nggone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning siji, ya kuwi tidak tidak disiplin, angka loro tidak jujur, angka telu pelanggaran norma, angka papat intoleransi barang. Heeh, heeh. Angka lima hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti bangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda jaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggur imbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki srawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung, matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit plat AG Asta Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santoso. Heeh. Wayang gamelan son terop borong dalang. Ngaten nggih, Yung. Wis anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santoso kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisa aku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santoso sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih. Ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju ati eseme amerati mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem yajanika. Po. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA ora ati. Mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh, ngono man. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP-ne dhewe-dhewe, ngaten nggih yo. Wah, penontone luar biasa, luar biasa. Wis tak titeni wit biyen. Mloko Legi kok bar isya iki wis ana wong lungguh ning ngarep panggung. Iya, heeh. Selak kentekan nggon, heeh. Bakule ya kebak, bakule kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, oh tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman slumun slamet, ya toh. Tolak sawat balin dalan, getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, jebok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulakanmu 1000, ngedolmu 500. Met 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 met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane Nganjuk iki wit angger panas iki awan iki mesti panas. Ah, muga-muga ndang diparingi udan. Heeh. Amin. Ah, iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Heeh. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Ah iya, heeh. Lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Heeh. Aku ki goleki selae angel Ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan, arep mbok jak apa piye? Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Heeh. Heeh. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Heeh. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Heeh. Cah nom kok Ibrahim jan. Ayo Dik Niken katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Asik asik. Oke. Aduh, aduh, ngene. Kecelik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, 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 lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Kem Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali?